Cang ngaji niku dari sorot matanya sudah beda, Bu. Dari adabnya tertata, contoh kecil, santri mau lewat di hadapan kayaknya, gunin dempe-dempe, ngesot dilakoni. Bukan sedang menuhankan kiai, tapi nderek ngalah barokah, ngormati ilmu nipun poro kiai, buatan namung teng pesantren. Ketika terjun ke masyarakat, santri lebih tahu adab bagaimana bergaul pondasi tenggene masyarakat. Tepuk tangan dulu dong buat para santri-santrinya. Lan mriki diwastani pesantren mergo santri kabeh alhamdulillah. Ning bocara ngaji liwat nerepe wong tuwa nyelonong kepentut-pentut pisan. Bocah ngaji karo gak ngaji kuwi beda. Lare ngaji krungu adzan, nyebange Al-Qur'an, ngajine semaan, ngawase kali Mbah Kiai adabe tertoto, kenging nggih conto. Ning lare mboten ngaji krungu adzan pamite dolan. Nyekle al-gitar. Jagongnya ngebruk nyanyi-nyanyi dalong iwang liwat sih di biji nih. Ono sih liwat tuh ayo ayo bolong bulu lima. Ono sih maning loke kisut-kisut patang bulu lima. Ono sih neh ibu-ibu wangi lemu. Dume bokongnya lambian ditahlili lo ilaha illallah la ilaha illallah. Bocara ngaji. Mula kita ngene kitab Tanbihul Hafilin dijelasaken man arada ayyakuna ibnuhu aliman falyukrim al-ghuraba. Barang siapa sapa wonge kepingin kagungan putra-putri ingkang alim, maka hendaklah seneng muliakan datang piantun ingkang alim, muliakan kiai kanthi nitipaken anak kita ken sami ngos ken sami ngaji, titip noning gene pondok pesantren, muga-muga anak kita bener-bener dados lare ingkang sakit mendem jero junjung dur karo wong tua. Allahumma amin, Allahumma putane ngaji, tiang sepuh yang derek ngaji, ngatur jiwa dandani ati, ojo sampe atine atos. Sebab ono Bu, ngapunten sanget. Jaman sak diki akeh mindo ning longko wedus. Mula kulok mangke niki pas mlebet ono ing pesantren, kulok sumerep ono wit pring woeh plastik. Diisi banyu warnane abang kuning ijo. Lawian 17-an. Sampai wit pelem, wit jambu milu bae woeh plastik. Sak jatosipun niku ayat kauniyahipun Gusti Allah. Wit pelem kan kudune wae pelem. Wit jambu kadae wae jambu. Leres. Ning sakniki wit pelem, wit jambu, wit pring wae plastik ternyata sakniki akeh wong ngakune bener ning wae gak bener. Ngakune Islam tapi akhlaknya bukan Islam. Ngakune haji tapi kelakuan ora kaya haji apa meneh Haji Muhyiddin. Untung bae wis tamat. Ngakune Indonesia tapi ngancurakan negara, ngakune sabar tapi nyatane ora. Menungso iki kan sabare yen lagi poso tok. Yen lagi poso pemulai poso Ramadan sabar, kabeh bukti nyata wingi pas Ramadan. Bakso halal tapi nanti habis maghrib, sabar. Sate yo halal tapi nanti habis maghrib, sabar. Kolok halal nanti habis maghrib, cendol halal nanti habis maghrib. Tahu halal habis, tempe halal habis, bojone dewe halal habis, traweh, por maghrib, ya habis maghrib sewis halal, cuma ngerti pikir bar maghrib kok rasa baran nemen, ya nunggulah bar traweh, anjing menungso ki sabarnya lagi poso dok, giliran buka poso pemenih bak ndungo, Allahumma, laka sumtu, wabika amantu, KBKB badhe diplok. Wong buka puasa kan setengah serakah. KBKB badhe dicicipi, ana bakso diplok, kolek, dilek, cendol, diuntal. Mulang gerono pemimpin, ana pejabat, ana aparat, dilantik kok ndungone. Ndunga buka puasa, bahaya. Apa-apa badhe diplok. Aspal diuntal. Wesi dilek. Semen diplok KTP bedoyan. Herane gak keloloten ngono kuwi. Meniku bulurah dua periode. Sakniki ngenjang mali badhe pilihan. Leres bulurah calone ono 6. Apa mali niki ngenjang badhe pilihan pilpres.
Nuwun sewu, bulurah sing pengertosan, niki masyarakat teh dina-dina nyambut gawe sirah kanggo sikil, sikil kanggo sirah meme geger adus geret banting tulang setengah mati entuk rejeki nggo bayar pajak. Berarti kan duit pajak harus digunakan semestinya untuk pembangunan fasilitas umum, untuk pembangunan masyarakat. Ojo sampai duit pajak dikorupsi, dunyane sapa nggo pelarakan. Kesuh nyong. Kula niku nun sewu Bu, ati ingkang bersih, ati ingkang sae melahirkan kelakuan ingkang sae. Bulurahnya luar biasa, apalagi masyarakatnya. Sing terpenting ayuh kula panjenengan sedaya ati ingkang bersih, ojo sampai ati nek kula panjenengan sedaya kepanan sifat sirik, iri, dengki. Tanggane susah, dheweke bungah. Tanggane bungah, dheweke susah. Tanggane setuku tanah, dheweke atine wah. Tanggane iso mbangun, dheweke bingung kelabaan. Tanggane tuku montor, dheweke lambene jontor. Tanggane tuku kulkas, tuku emas, dheweke atine. Apal nemen ibune. Tapi pesantren mriki gak ana wong panasan nggih, Bu. Alhamdulillah. Oh, panasan niku kenging srengenge. Sing dimaksud teklo panasan niku meri karo tanggane lho ya mangkat ngaji kae to kok lutik-lutikan. Enten Bu mriki? Enten piantune? Endi wonge? Oh, mboten-mboten insyaallah mriki ahli ibadah kabeh Allahumma. Lho ya mangkat ngaji delo-delo lutik-lutikan lutikane modele ngeten. Yuk. Kuwi delang sebelah yuk. Mangkat ngaji kaya sahrini yo yo ya. Sikile digelangi kabeh yo. Tangane gelangan ali-alire sak keong-keong delo-delo kukur-kukur wae. Sing diajak mau nyambung wae sampeyan aja heran boke si ibu A tangane pekaro gelang utange wo. Ning ndo ora ana. Apa ya? Apa nembe ngerti? Sewi kelo dikaca seru-seru. Aku tadi melu krungu. Kese ibu A tangane pekaro gelang anu tutu Mas asli. Mangkat ngaji kok ngrasani tanggane. Ning dudu wong mriki, tiang mriko. Cilacap. Ngarani aku, Pok? Wis lah gak apa-apa wong Cilacap. Wong Cilacap tapi boyongan saka kene. Sane Cilacap, sane grobogan mriko ngisolangi tado. Tanggane tuku sawah dheke watane mbok dheke bingung tanggane tuku montor dheke lambe contor tanggane tuku kulkas tuku mas dhetri panas tanggane tuku truk dheke setruk tanggane tuku parabola dheke tuku paramek giliran tanggane mangkat haji akhire dheweke mati karena mumet dirujuk ning rumah sakit akhire mondok kok malah modiar. Dudu aku sing ngomong kowe mase kowe. Masya Allah, atiku rasane lara. Nyawang kowe lali karo agama. Wong wedok hilang malu, remo acuh rasaku. Jalaran pola lakumu. Apa iki wis zamane? Apa?
Shalu ala Nabi Muhammad. Ati sampai nelongso, ngapunten Kiai, niki liriknya gaul-gaul sedanten. Anggere ditinggal rapi itu hal biasa. Tapi kalau agama ditinggal lali kising bahaya. Maka Masya Allah luar biasa ngaji hari ini panjenengan semangat. Mudah-mudahan benjang teng akhirat pun kita dipun kepala kerngeten iki teng kene swarga ne Gusti Allah. Allahumma. Amin Allahumma. Penduduk neraka jahanam niku lahum qulubul la yafqahuna biha, duwe ati tapi gak ngerasa. Yang kedua, walahum ayunul la yubsiruna biha, kagungan mripat isa weruh ning apen-apen etok-etok gak weruh. Ana tanggane kekurangan gak gelem rewang, ana yatim piatu kekurangan gak gelem bantu. Ono fakir miskin membutuhkan gak gelem rewangi, ono tanggane njaluk diutangi padahal mampu ning gak gelem utangi. Masya Allah, wong kene ono sing ono ku ibu. Wonten pundi piantune? Insyaallah mriki piantune ahli yang ibadah sedanten Allahumma. Menawi sampun cuek kali tiang sanes berarti nyun dicueki kali Gusti Allah. Anggere menungso wis dicueki karo Gusti Allah, adoh saka hidayahipun Gusti Allah. Na'udzubillahi min. Bahkan penduduk neraka jahanam ingkang nomor kaping 3 lanjutane ayat. Walahum adzanul la yasma'una biha, duwe kuping tapi kopoken. What is a kuping kopoken? Iso krungu ning etok-etok gak krungu, ana tanggane hajatan gak gelem kondangan, tanggane sakit gak gelem tilik krungu adan gak gelem sembayang, kuwi kuping kopoken. Cara mriki napa? Ko po en. Oh iya ya. Jebule ngomong pakai bahasa grobogan niku pakai tenaga dalam. Kopoken. Cara sesan kopoken. Cara mriki kopoken. Duwe ati gak ngerasa ndek mripat iso weruh apen-apen gak weruh, duwe talingan iso krungu ning tidak mau mendengarkan ayat-ayatipun Gusti Allah, maka ulaika kal an'ami balhum adzal, nikula menungso-menungso ingkang derajat telewih asor soko hewan. Hewan hanya diberikan akal nafsu, sedangkan manusia niki bener-bener dipun sukani akal pikiran, dipun sukani hati nurani, tapi kok duwe ati gak ngeroso, duwe mripat isa weruh ning apen-apen gak weruh, bahkan detalingan gak gelem midhangetaken ayat-ayat dipun Gusti Allah. Amangka ulaika kal an'ami balhum adzal, nikula menungso-menungso ingkang derajate lebih asor soko hewan. Na'udzubillahi min. Mula kita diajak ngaji, ngatur jiwa dan niati. Sing api-api monggo dikandangi dilakoni, sing Allah-Allah dilereni, bene saged pikantuk suargane ilahi Allahumma. Ngomong-ngomong sampun jam pinten niki nggih Bu? Jam? Jam songo? Oh, jam songo waktu Indonesia pesantren. Oh, dados teng pesantren kuwi jame mundur. Berarti pesantren podo pinter. Pinter nggone ngapusi. Jam songo. Badhe diterasake napa mboten? Ditambahi napa mboten? Biasane tambah waktune tambah? Pahalane. Duite. Seru salah. Sanes kula sing sanjang kiai niki mbok sing podo marahi. Shalawat ala Nabi Muhammad. Arab diterusno yuk niki badhe diterasakan solawatan. Wis wengi gak diterusno mbokan amplopku dikurangi. Bercanda kiai nun sewu. Makin niki pagi sampai siang kalau nembe ngisi saking Kebumen. Saking Kebumen kalau perjalanan sonten mangkat wonten mriki. Saking mriki nginjang pagi kalau wonten ing ngawas teng daerah Semarang juga. Dalune wonten ing Demak. Saking Demak kula pindah mali pagi teng Boyolali. Saking oh. Lah kok sing ceramah kok Pak sing ngitung amplop. Ya moga-moga panjang kula antuke ndongake kula mudah-mudahan kenging kanggo sangung ibadah Allahumma. Memang nun sewu sangat ngapunten kiai
dalam getesi santri, dalam getesi ta'alum tenggene pondok pesantren Darussalam Purwokerto, getesi ta'alum tenggene Abah Ibnu Mukti wonten ing pondok pesantren Al Amin Pabuaran. Alhamdulillah kula getesi bibinau sekolah tenggene IAIN Purwokerto semester tua sakniki lagi ngarap skripsi nih gak rampung-rampung amargi dino-dino ditinggali ngaji. Alhamdulillah kula tenggene IAIN Purwokerto semester songo, lan alhamdulillah sawek lagi ngarap skripsi Fakultas Dakwah jurusan Bimbingan Konseling Islam Ron Reguler utawi Extension. Masih ngendika ora takon. Mulak perkenalan bene podo paham. Lan ngapunten sangat ibu bapak, makin niki punyai bu acah, matur nuwun sangat. Sampun pinanggih kali kula kula nggih ditangleti mumpuni pripun kabare? Saking Cilacap jam pinten? Perjalanane lancar napa mboten? Ternyata nasi besek-besek tanya, mumpuni wis dibojo apa durung? Kok nyerempet-nyerempet, jangankan bojo pacar gek badawe aku bu. Kok gone dehem-dehem rada banter. Jangankan bojo pacar begak duwe lho ya priwara pacar nang dina-dina kembulane karo wong tuwa-tuwa. Ya alhamdulillah dadi ketularan tuwa. Nek ono sewu saya kelahiran asli Cilacap. Saya kelahiran tanggal 27 September 1995. Dadas jalan. Tanawun. Lah yang ngaji kok diledeki modele bocang mriki. Alhamdulillah kula 23 tahun genep nginjang tanggal 27 September. Mbak samangke guse kerso nyukani hadiah. Bercanda kiai, kula seneng guyonan ngapunten. Aku jadi enggak enak. Shalawat ala Nabi Muhammad. Oke niki Pak Panitia ngendika munggahe gasik bene wangsule gasik. Wah cocok. Mangke niki minggah jam 12:30 jebule wis jam 11 pas. Lah niki nuwun sewu sanget ibu bapak. Mangke niki panitia tak tekan jam pinten? Jam 12. Arep bayar piro? Bercanda kiai guyonan-guyonan ngapunten sangat. Kula mboten nate pasang tarif dan tidak pernah narjet. Ning wau Pak Panitia ngendika munggahe gasik bene wangsule gasik. Wah cocok sangat. Amargi nun sewu sangat dereng sempat ngaso. Makin niki Pak Panitia Masya Allah luar biasa jemput kula tanggine pom bensin godong antos dugi mriki selamat. Saya minta tepuk tangan dulu buat panitianya luar biasa. Pak Panitia njur mesam-mesem. Nun sewu sangat Pak Panitia, maka luar biasa pengajian hari ini tanggene dukuh pesantren. Alhamdulillah ugi menyambut tahun baru Islam 1440 Hijriah. Mudah-mudahan kita semua tansah dipun tetepaken islame, dipun tetepaken imane, ditambah ihsane, kabar sehat panjang yuso, yuso ingkang manfaat barokah, zuriyah ingkang solih lan solihah. Sedaya panitia keluarga besar pesantren tansah diberikan masyarakat ingkang adem ayem tentrem, makmur sejahtera. Pilihan kepala desanya berlangsung dengan lancar, menjadi pemimpin yang adil bijaksana, bisa mendidik melindungi mengayomi masyarakatnya, ahlul jannah, ahlul ibadah. Pungkasan gesang saged husnul khotimah. Amin Allahumma. Amin. Wingking kerasa kresek podonya ngendi? Pengumuman-pengumuman dari akhirat. Sing sapa wonge mangkat ngaji durung dipimpin doa podo gugupan bali amangka cendhek umure. Balik nih rasidho bali. Goyonan ngapunten sing sampun kondur mudah-mudahan selamat dugin dalem Allahumma. Kalau sun jenengan sing dereng kondur nenggo gangsal menit napa dene 3 menit malih amargi samangke doa dipun pimpin kalih bapak kiai napa dere romo kiai. Oh, selawatan rumiyin. Onje dados sak mangke dipun terasaken kalian poro habaib kita mudah-mudahan tambahin mahabbah dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shalu ala Nabi Muhammad. Shalu ala Nabi Muhammad. Semoga dipun terasaken kula kembalikan dumateng